dibacutke no ya ngaturke pesinden saka Kulon Progo ya ayo Mbak Tatin Lestari Andayani monggo jumeneng ya alon-alon karang ya bobote ora umum yo awas makasih iya kaya mulane sesuk nek iki dicilikke awake wong sindene kancane do ramping-ramping nek cilik kabeh ya piye ra ono sing gedhe ya mamring juk anak iya ya ora apa-apa ayo Din napa kowe dindes-deske Elisa kok ora gelem njupukke lah aku wis arep njupukke lho kok di piye Mbak Tatin Des nang kene Des ki anu apa kasar sing muni kasar sapa Des ki biasa kok iya nek karo sing akrab ora apa-apa piye Des kabare Des nah ngono ku ora apa-apa kok gak akraban kok iya nek Lisa lemune Des kaya ngece aku dunake Des ya ora apa-apa nyatane ya biasa kok aku karo Elisa iya lah iya ya nek kula sing muni di nesu sapa jenengan maksudnya sing muni Des kowe ngono nggih aku Jawa asli lah nggih mulane aku ngerti Jawa asli berarti ngerti artine terus mempeng banget ning ngonekke aku Des Nek Elisa kan radong dhek kan urdu Jawa dadine dihapusi Des ngono ki mau dados tak anggap ora troco tak anggap ora kasar nek kula ya ora ngerti Des kok ngerti wae mau muni ngerti kok iya kok muni ora ngerti yo yo napa gek nembang kok ya mulane tak kon mrisake ning THT to kupinge iki pon iki pun mari kok mun mari apa nyatane ya ora tau dong nek jak omong kok aja nek omongan kaya wong kumu ora piye nggih kula iki jelas kowe iki wis ket mau bengi lho kowe iki tak dongke nek kowe iki jane iki budhek mboten nek kowe iki ora tau gelem ngaku kula iki jelaske wong wis takon bojomu nganti tak weling lho kae bojomu priksakno nek pentas senengane ae ngono kaya buta cakil ora ayu-ayu kok nek jak omong ae apa ya sing dong sithik lah ya kula iki dong nek jenengan wong wis jak omong bola-bali kok muni ae kok muni ku ngono muni dong panjenengan nek omongan ra jelas lah jelas wae jelas sing ngomong sapa ya krungu lho. Iya. Krungu. Kuwi jeneng asine kowe iki budhek ning ora gelem ngakoni. Sing omongan jelas iki jenengan. Sok cetok kene guyu jelas kabeh kok. Ngono kok. Kowe kuwi sesuk dipresake. Ayo sing budhek ae. Diteske nek ora percaya senengane. Kula iki ora budhek. Saiki kok iki. Apa? Ngapa? Sing jenengan ki lho sing ra bener. Kuwi krungu ta kowe dong to? Elisa dong ya. Ayu dong ra? Dong. Aku wis dang-dong do wedi kok. Ora wae kok ya dong mantuk ngono kok. Men kowe iki ora tau dong. Dong ya aku ya dong aku ya krungu. Wis ngaku wae, mula tak siarke semene ben do ngerti nek asline Tatin ki suda rungon. Wis nyuwun pangapura ya kudu sabar. Ora ya. Ngomong kandhane ngeyel kowe. Jenengan kuwi sing ngeyel. Jenengan kuwi. Wis aku rasa itu nembang. Ayo. Kok ora sida nembang piye? Isin kowe. Lah rasa isin diakali terus kok. Diakali apa wong ngejak omong tenanan kok diakali. Ora jelas. Nek omong aku ora jelas kuwi ora diakali, omong aku jelas kok. Ora ya, mau. Iki yo. Ya ora
kena nesu kok ya. Kok nesu nganti menggok aku. Kapok ora. Ayo ora kena nesu kok ndur nesu ora. Ngono ki ora kena. Nggih. Nyingkar nyingkur. Manane ya cetena. Ki lho guyang-guyu terus. Ai. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Syukur kowe. Di bapak mau, ha? Wani ye, rene. Ahe. Syukur wis dadi cirine saiki. Sesuk nek akon tatin maju kita tampilkan sinden. Lingsam ya. Lingsam yen ke mutan. Kok aja ngono to? Aku ora budhek lho. Lelampahan kang kaya mesra sih ana yang ngomong lho. Buri, ora tak rungokke kok. Krungu lho. Ae rasa tak rungokke. Ya. Kupinge digumpeti. Mboten kok menika jane mboten budak mboten. Iya. Ning apa? Ora, aku ki ngedongke penonton men ora duwe persepsi elek tentang kowe. Tak luruskan. Ayo Tatin. Nggih. Nah, kowe ora budek ta? Mboten. Nah, cetha to jelas to omonganku? Jelas banget. Iya, mari kae. Nah. Aku ya judeg dhewe tekan aku. Kak aku ya muni hahe. Tresna tulus ya. Tresna tulus nadyan engku. Sengendai. Bok asmara